Oke. Ngono tanduri le. Yo iki. Yo. Yoga ngene iki cah ngopo iki? Puntas-puntus. Eh. Apa? Iki nandur apa, Jo? Jati no. Perang, bar iki kan saya perang riki. Nggih, mengke kulo. Iki nandur jati, Pak. Kowe yo men cita-cita dadi juragan mebel ngono piye? Wah, wae do ngerti. Anu kok filosofi kok. Bener-bener filosofi apa bener filosofi eh Mas Jo ini gerah ini gerah apa ayo lali Mas Jo ngerti iki lho ah ayo coba jati kuwi otentik kok iso otentik piye ya iso no jati yo wah jati. Jati. Siapa sejati kita? Sejatinya kita adalah NKRI. Sampai sini paham? Paham. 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 Betul kowe. Sejati kita NKRI. Ya, ya, ya. Bener. Bener Pak Ijo. Kowe iki kalah karo Pak Ijo. Kowe iki ngopo? Bringosmu lho kaya karak ngono. Nek lak manis. Eh, Dra. Kenapa Dra boy? Nandur wet pring no. Lho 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 kowe iki piye to kok ning taman kok nandur pring lah aku nek lugute mare gatel no. Wah, nah bener iki. Wah Kang Momo ni wawasane kok kalen gitu. Lho lho. Haha. Cetek. Cetek. Iya cetek. Cetek. Wawasamu dilokne kaya kalen lho man. Kok iso? Lah rambut dong filosofi pring kok. Lah filosofi nih. Wah iki. Asik kita nandur filosofi meneh. Bener. Masuk iki. Filosofi pring. Kowe kudu iso dadi kaya pring. Apa? Lho. Ngene lho, tak kandhani. Urip bebrayan utawa urip sawangane masyarakat sore ngono kae. Kuwi iso kaya pring. Tegese ngene, tegese yen pring kuwi yen kaku iso nggo mentung, yen lemes iso nggo nali. Ayo ngono to, Le? Ya, iya, Te. Dadi uripe wi migunani. Oh nggih. Matur nuwun, Mas. Ngono. Filosofine ning cara kowe wong loro kuwi urung wayahe dadi pring. Nah, urung. Bener. Sing wayahe dadi pring iki aku iki karo iki. Nah, nek kowe nggur bocah loro kuwi patute nggur lagi dadi bung. Nah, bung, kowe ngerti ora? Bung kuwi mung nggo pelengkap. Nah, bung kuwi mung pelengkap utawa dienggo janganan ya. Lodeh. Useng-useng terus karo nggo isi lumpia kae. Dadi kowe iki wong loro iki berisi lumpia kae. Bung. Sing jenenge Bung kuwi ya berperan besar dalam perjuangan kemerdekaan kita. Lah kok iso iki piye to kuwi? Contone, contone. Eh. Kuwi iki ngawur kowe. Ngawur kowe. Ngawur piye to? Lho ya iya no, sing berperan besar sejarah kuwi ya justru pring bener ora? Ya iya no. Senjatane biyen pejuang zaman biyen kuwi pring dilincipi lho. Nah, kuwi sing diarani bambu runcing. Ora enak kok bung runcing ora enak. Nah, senjatane pahlawan zaman biyen kuwi pancen bambu runcing. Ning semangat juange kuwi semangat rebung, semangat muda. Nah. Ye. Contone le, contone. Bung Karno. Oh. Bung Hatta, nah. Bung Tomo. Nah. Bung Karno, Bung Hatta, Bung Tomo. Lah ora enak sebutane Pring Karno, Pring Hatta, Pring Tomo. Ora enak. Ora enak. Piye? Oh, bener. Iya, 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 iya. Oh, iya ya. Ora enak. Wah, kowe kocelok kowe. Lho, lah kok iki tau bolokku kok malah. Bener kene. Kok iso? Lah iya, Bung kuwi mau Pring Karno. Rene ya. Iya ta, bener ta. Yo, ono, yo. Lho, kuwi arte di. Anane mung dolan sikno. Yo. Dolan. Dolan. Ora dolan ora gayung. Yo, wis. Oh. Eh, arep ning ndi? Wirangan ta kowe. Arep ning ndi? Aku arep nututi cah cilik-cilike lho. Arep ngapa? Arep ajar filosofi. Wah, kowe iki ditutne ora ruwe yo nggur kalah karo bocah cilik. Ha ya kowe barang kuwi nyatane yo kalah pemikirane. Sopo? Kowe. Aku ora kalah wong aku nggur ngetutke mamon nak. Ngetutne wong luput mbok tutne. Dadi wong kuwi ngene tak kandhani. Ala aja mbok gadeng kaya wong setruk kae lho. Wong maksane kowe yo biasane yo lek aku ngomong yo tak cekel. Wah, rasa demek-demekan. Sensi aku.
apa? Model kaya diesel esensi. Mbane kowe brengos so gapura kabupaten ngono. Digayae. Tak kandhani. Apa? Kowe pikirane bocah-bocah iki maju. Zamane saiki zaman era digital lho. Kowe dadi wong iki kudu iso maju. Kowe maju bakale menang. Kowe ndulangen-angen kudu iso maju. Kowe bakale kowe menang lek iso maju ngono lho. Yen maju bakale menang, mesti menang. Alah kandha sapa ora mesti. Kok ora mesti? Lah gene wong tarik tambang kae maju malah kalah. Wah, wow, kandha sapa menang? Wong kaya nek omong gacoe jeplak wae. Ya maju ki bakale menang. Ora iso lek wong tarik tambang kae nyatane maju ya kalah no kok. Wong kok maksude ngene lho. Dadi wong kuwi aja lungguh, ngadeg kok. Ngono lho. Yen kowe ngadeg gumrega bakale entuk kaya entuk pangan, ngono lho. Nek aja mbetutuk lungguh wae. Yen ngadeg entuk pangan. Yen lungguh ora bakal entuk pangan. Lah kuwi lho yoga kuwi lho. Nglesot kuwi ket sore engko bayaran dhek. Kandha sapa lungguh ora bayaran. Wong kok angel. Maksude? Maksude meneh. Wong kok ora enak apalan liyane lho. Kowe iki lho tak kandhani. Lah nyapa ngandhani maksamu pakku ngono apa piye kowe? Kok senengane kok ngentai. Lho aku milih kemrampok gak entah aku. Kok iso ngentai kuwi aku ngomongi. Tegese dadi wong iki aja gegem begaro. Ah. Aja gegem begaro. Kowe yang begar kuwi bakale oleh apa oleh kaya ngono lho. Oh, maksud yang gegem. Heeh. Yang gegem bakal ora kaya. Yang gegem ora entuk hasil. Ora entuk hasil yang begar bakal entuk hasil. Tak omongi. Apa? Peruh Christian kae apa ora? Ngerti. Sopo kae? Petinju. Lah, kae nek tinju begar apa gegem? Gegem. Lah, kae we bayaran kok. Kodoh sopo nek gegem ra bayaran. Ayo, tuapuk kapok yo. Kae gegem kae wo. Pirangane taun lho, wedes-wedes triliunan rumangsamu. Ora kaya kowe begar ngisor dhuwur. Angel nerangke kowe iki angel. Lho, yen nangel ora usah digarap. Nino ning. Go. Tegese iki ngandani kowe iki lek ora nekake dosen kuwi angel. Lho. Lah kok dadak nekake dosen iki lho nyapa? Kowe iki diterangke secara logika iki angel. Ora usah diterangke, iki ket bar maghrib mau wis terang. Kok njajak repot lho. Wong iki mbok ngomong iki sing kepenak ngono lho. Ngomong kok angele dhewe kowe iki. Ora ngomong kok ora genah. Ngomong karo kowe kok sesuwe ludira inggil aku. Lho, kowe arep ngetokke apa meneh kowe? Jah, enek apa, Jah? Lagi sik, Jah. Ose. Yo nak, tege, Jah.
Thank you.
Gunung sing